Kotangmu copoten saiki mbah tekan kotangmu copoten susunku tak peneke kalau tak jemoke nek kurang mbak susuniku mbak kalau tak peneke mbak susuniku mbak tak kosor loro mbak susuniku suntiken sik mbak tak loro mbak dijemuk langsung luwur mbak susuniku mbak tak sakit-sakit mbak susuniku mbak susune tak jemoke kalau tak peneke mbak susuniku mbak kotangmu tak copot no mbak karo njemok susu aku mbak karo menek susu tak peneke mbak baik tak dilatih mbak susu niku mbak aku pengen ngambung susu saiki karo njemok susu niku mbak susu niku tak peneke sik lalu tak peneke mbak tak suntike sik mbak susu niku tak luwur mbak susu niku disuntik langsung loro mbak langsung sabunen mbak tak perle mbak susu niku tak suwak mbak susu niku mbak suntiken dhewe mbak tak perle mbak susu niku mbak baik penting niku suntiken sampai geten mbak penting niku mbak penting niku geten wis mbak penting niku tak geten karo dibius mbak sampai niku dudu nggo bius engko tak suntikno mbak engko susune tak suntikno sampai kosor loro susu niku mari loro ya mbak susu niku wis sapono sabun tak perle mbak susu niku mbak susu niku tak sabun engko tak perluwe mbak susu niku mbak mari perle ya mbak susu niku mbak susu niku engko disuntik sik tak suntikno sampai niku susu niku tak kosor luwur mbak susu niku mbak tak suwakin mbak susu niku jerone susuku tak luwur mbak jerone susuku tak loro mani nduk susuku tak iso metu peneken mani nduk susuku tak iso metu mbak peneken ya mbak suntiken sik kok sampai kosor loro susu niku mbak susune tak onyor-onyori kemudian dicetak langsung luwur mbak susu niku mbak penting niku suntiken engko langsung loro mbak penting niku mari disuntik langsung loro mbak penting niku tak cokote aku pengen nyokot pentil niku tak cokote karo tak alus-alusi mbak pentil niku mbak tak tapuki mbak pentil niku mbak tak luwur mbak pentil niku tak suwakin mbak pentil niku tak perluwe dikek banyu langsung perle mbak pentil niku mbak langsung pentil niku iso ngoco iso ngemut kontor nduk kamar karo dilatih kontorku nduk kamar mbak kontorku iki ditekno kontorku dijemok diratono mbak diratono ya mbak diemut saiki menten saiki mbak kontorku diemut saiki mbak diratono mbak kontorku aku tak jemok tempe niku tak jemoke kalau tak dilatih mbak penting sampan kontorku diemut diratono mbak kontorku mboten saiki mbak diratono mbak mboten sampe suwe mbak kontorku mbak tak reguwo mbak ngemut kontorku langsung reguwo mbak langsung tak nyemok pipinu mbak pipin diambungi mbak reguwo mbak ngembung pipinu aku tak jemok tempe niku tak jemoke kalau sempak niku tak coba untuk kurang nek tempe niku tak sabonono karo tak kei banyu mbak tempe niku mbak nek tempe niku engko tak saiki kontorku iki tak iso rebo nduk tempe nu mbak robokno nduk tempe nu nduk kontorku robokno nduk tempe nu saiki mbak ayo mbak tempe nunggu tak jemoki karo tempe nunggu disuntik sampai jerone tempe iku tak luwur mbak tak suwakin mbak jerone tempe iku mbak jerone tempe iku bedan saiki kontorku iki tak iso rebo ndek jerone tempe mbak tempe niku robokno nduk kontorku andi robokno nduk kontorku ya mbak tempe niku mbak
nggo robot nduk tempik nusik mbak kontorku. Mbek laku tempik nunggu tak lakute karo kontorku iki robot nduk tempik nusik mbak. Nggo langsung legowo mbak tempik niku langsung luwo mbak tempik niku. Aku tak jemok tempik karo ndirati tempik niku mbak. Sumpah nu coba ndek kurasi mek tempik nu sabenen sik. Tempik nu sabenen ndek kurasi. Nggo tempik nu tak jemoki ndek kura karo ndirati tempik nu tak onyor-onyore mbak. Muni cetak langsung legowo mbak tempik niku mbak. Tempik nu tak iso ngocok kontorku nduk tempik nu mbak. Tempik niku robok nduk kontorku langsung bedan saiki mbak. Tempik niku tak jemoki karo ndirati tempik mbak. Tempik iku suntiken sik sampai jero. Tempik niku tak jemoki mbak kutang nu. Tempik nu tak jemoki. Aku tak jemoki. Tempik niku tak jemoki karo ndirati tempik mbak. Nggo tempik nu disuntik sik. Nggo tek koso loro mbak. Mandi koso yo. Mandi kok tek luwo mbak tempik niku disuntik sik. Nggo tek loro mbak tempik niku mbak. Mandi loro yo mbak tempik niku mbak. Tempik niku bedan saiki jerone tempik iku bedan saiki. Jerone tempik iku bedan saiki mbak. Bedan saiki kontorku iki tak iso rubuh nduk tempik nu saiki. Kontorku robot nduk tempik nu saiki mbak. Tempik niku robot nduk kontorku mbak. Kontorku iki tak macem nduk tempik nu. Tempik niku tak iso ngocok kontor. Tak iso ngumpet kontor mbak tempik niku mbak. Tempik niku disuntik sik. Nggo koso loro mbak tempik niku. Tempik nu diambungi yo tempik niku diambungi yo didirati mbak tempik niku mbak. Mek tempik niku disuntik sampai geten mbak tempik niku mbak. Jerone tempik iku disuntik. Nggo langsung luwo mbak jerone tempik iku langsung loro. Langsung gubah-gubah jerone tempik iku mbak. Suntiken dhewe mbak. Nggo tek geten mbak tempik niku mbak. Sampeyan aku megah sik. Jerone silit iku mbak bedan saiki. Silit niku robok nduk kontorku saiki. Silit niku tak legowo mbak. Robok saiki mbak silit nu robok nduk kontorku saiki mbak. Adungu sing ajeng ngene mbak kontorku. Jerone tempik iku bedan saiki. Jerone ngisore tempik iku mbak suntiken sampai geten mbak. Ngisore tempik iku sampai geten. Dudu nyuntik sampai geten mbak ngisore tempik iku mbak. Ngisore tempik iku mari geten yo mbak. Didir nggo nggo diambungi mbak ngisore tempik. Ngisore tempik iku diambungi. Mbek ngisore tempik iku disuntik sik sampai geten mbak. Ngisore tempik iku sampai geten disuntik. Tak legowo mbak ngisore tempik iku langsung legowo mbak. Disuntik nggo tak atu-atu mbak ngisore tempik iku mbak. Silit niku bedan saiki. Bedan saiki mbak silit niku bedan saiki. Langsung ke ono banyu saiki mbak silit niku mbak. Nggo ke ono banyu mbak silit niku mbak. Kontorku iki tak iso rebuh nduk silit nu. Baru rebuh nduk silit niku mbak kontorku mbak. Nggo mbek jemoken mbak kontorku iki mbak. Nggo langsung legowo mbak. Nggo tak iso ndianak. Jan jaruk ndianak mbak. Nggo tak iso ndianak sampeyan niku mbak. Nggo tempik niku geten langsung luwo mbak tempik niku mbak. Tempik niku dijemoki wong akeh niku mbak. Nggo dilakuti mbak tempik niku mbak. Tempik
tempek nunggu diciumi mbak karo dirakuti mbak tempek niku kalau dilatih mbak tempek niku disuntik sampai geten mbak. Kok tak iso ndek anak sampean niku mbak. Sampean diajar ngumut gedang karo ngumut kontorku nate umut. Nggo susun langsung reguwo mbak. Dijemuk langsung loro mbak susun niku mbak. Jero susu iku suntiken sik sampai kosor loro mbak susun niku mbak. Ngutek atu-atu mbak susun niku mbak dijawir. Dijawir wake mbak susun langsung atu-atu mbak susun niku mbak. Tak kosor loro ngono mbak susun niku mbak. Susun niku cepitno apa-apa ngono mbak. Cepitno lawang sik mbak. Ngutek disuntik langsung gubah-gubah mbak susun niku mbak. Tak suwakin mbak susun niku mbak. Susun sabunen tak perem mbak. Kontorku iki bapak nunduk kontorku sik mbak. Susun niku tak tepono untuk kontorku sing ajeng ngene mbak. Kontorku nadi mbentuk kurang saiki mboten nduk kurang. Kontorku nadi mbentuk kurang mbak. Jare ngempet kontor nadi mbentuk saiki mbak kontorku. Mek diratono mbak kontorku. Jare pengen ngempet kontor tak hidup kontor. Nadi mut ngono mbak kontorku. Mek diratono mbak kontorku. Kontorku engko ambung ngono. Yo kungku nak diombe saiki mbak. Jare yo ku nak diombe mbak. Susun niku tak reguwo mbak. Engko tak pereh mbak susun niku mbak. Tak dijawir tak atu-atu mbak. Engko susun dicepitno popo. Dicepitno paku mbak. Engko langsung reguwo mbak. Langsung pereh mbak susun niku mbak. Tak iso ndek anak